Kembang Telon. Cerita horor dan mistis, bikin bulu kuduk merinding. Sugeng sonten pepanggihan malih dulur kalian channel Kembang Telon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini dulur Kembang Telon aku ana ing sak tengah sawah ya. Iki karo leren karo ngrasake udarane seger, ngrasake alam sing iki mau sak bare dan deres nanging iki wis terang banjur diparingi hawa seger ora sumuk maneh. Nah, dulur mengko delok cuplikane ana saat-saat roh ninggalke raga. Dadi istilahnya meninggal dunia nanging ora krasa utawa ora kelingan utawa lali yen mati kuwi dheweke kuwi ora eling. Dadi kaya ngipi kaya urung mati ning sak nyatane kuwi wis mati. Terus dulur istilahnya kaya kuwi lho, awake dhewe sadurunge metu ning bumi kuwi ana ing jerone rahim utawa kandungan. Kuwi nalika ning jero kandungan nganti 9 sasi utawa 9 sasi 9 bulan kuwi ora kelingan. Jadi banjur metu ning bumi wis kelingan-kelingan kuwi ya wis ning bumi. Lah padha karo besok lek wis mati ngono, ora kelingan wektu ana ning donyane, weruh-weruh wis ana ning alame roh utawa wis ninggal utawa istilah alam barzah. Nah, mungkin ngono wae